Wong sak kelorong. Hei. Manut. Bandedek. Apa bojomu? Manut. Yo, Oleh yang lebih talaga sekang di barangmu. oh, kok kapan ngerti? Yo. Aku takut jenengmu disit. Yo, aku sama galan cuma sami desake. Sampe kesinga. Yo. Wah, banjur sisi-sisi kok wadon kuwi sapa jenenge? Kelebu bojoku. Jenengane Siti PPO. Nanti apa? Di PPO kan semrini. Iya, silir-silir. Aku sambang dalan. Yo, kepangaken. Yo. Desi jenenge Saroyo Jati. Sarah Jati. Tegese Saroyo ki utusan. Yo. Jati kuwi temen. Utusane siapa? Utusane Bapak Parman. Bapak. Bapak Parman. Bapak Parman. Ya. Di penyanyi deh. Aduh. Pak Parman. Waduh sehat tuh. Wah. Waduh. Hati-hati Pak, nek salaman gue anak pengarah ya. Curang baik oleh siapa? Aku minangka utusane Bapak Suparman Imam Suparman Sekar Lahar. Aku ono ing dalan Bapak Kasim. Nggak perlu nih. Perlune aku supaya yo anake putra kakunge lan kubur ampene. Siap ditandur. Sing bakal tak tandur ana ing kang sore kayu kas tubuh Ya kayu nih. Kayune minangka kangge adet-adet risal teman kakung lawan teman putri. Pange. Pange? Ya. Pange. Minangka kanggo gatolane risal temanten kakung lawan temanten putri. Jeng godhonge. Godhonge minangka kanggo yupi-yupi risal temanten kakung lawan temanten putri. Ah, dari pentile. Pentil. Lah kok prime ya bener gua bergodongnya dari pentil. Wah, penting. Kuli ngomong sedunia gue pentil gue. Orang doyan. Pentil. Nah, pentile. Minangka kanggo rejekine risal temanten kakung kelawan temanten putri. Bener. Kembali. Tembange Ya. minangka kanggo sarana ilangaken sebel puyenge risal temanten kakung kelawan temanten putri Ya. sak kaluargane. Keluargane. Nah, Yo gamyak mambrem ganteng. Ayu ke barisan apa? weh kue minangka barisane Kaki pengantin. kaki pengantin. Ya. Ya. Oh, ngawas sana begalan. Mas Begalan. Akal takon. Ya. Ngake sing ngambak kaya bantuke bojoku. Sing ngambak dia jenenge Iyan. Iyan sing tegese wong wadon kudu gelem ngiyani apa sing dadi karepane wong lanang. Oh, kayak ini nggih. Nek orang bener aja dulu, Mbak. Pak aja dipaksa. Apa dipaksa ya kalau ora gelem ya. Iyan. Iyan. Juragan takon sing tipis. Tipis dik. Oh, ilir. Ilir. Tak ibarate kok pengantin wadon. Wong lanang bali saka kebonan terus nandur cesi mundur bayi. Tekan rumah. Wong wadon bisa kudu ngedem-ngedemi gawe naunjukan. Oh, iya. Mas. Kayak jere Pak Mamin kudu bisa ngadem-adem. Maksudnya masih kudu bisa gawe adem pikirnya karo wadon. Wong wadon semono bisa gawe ademe wong lanang. Oh, kayak Kayak gue. demi bocor. Oh, kayak kowe. Kowe panas bae ya. Apa ini orang tuh adem-ademnya ala juara. Yo. Ngomongnya sih. Yo ben ngerti. Lah, Bajananya jaluk adem tak adem-adem. ya adem-ademi mau Jaluk bopong tak bopong. Yo. Jaluk ademaning. Yo. Lebok kulkas. lebih bagus. Yo. Bajananya tak lebok kulkas malah ngisor lambe metu belenek. Ya udah jelek. Apa dong? Tai lalat dong. Oh, tai lalat. Tai lalat. Ih, kamu punya tai lalat ya? Saya nggak punya tai lalat. Punyanya apa? Tai kucing. Saya takon maning serius. Centok kelawan terus. Ya. Sing tegese dadi wong lanang ora nak kenam-kentam sing lurus mlakune nek bali sekang kene ngomong arep paring lahar ya ring lahar ajange ton bae nek bojomu kepriye ayu kuwi apa ora Orang kena kayak gue ya. Iya. Lah iya boleh 100 nek kena 100. Oh. Boleh 50 nek kena 50. Aja beli 100 nek kena 50. Bisa yang paling
Total darah. Repot ora. Kayak bojone nyong, Mbak. Setia banget. Setia. Wah, luar biasa setiane. Aku mbok mau ke Paduk. Aku mlaku. Lagi pacaran karo ki duwe kok. Aku ke Paduk. Nyong iki lho jekeli kenceng banget. Aku ke Paduk. Aduh. Tak ngomong ya, Mas kenapa ke Paduk sakit dilus-lus. Lah iya. iki nek ngomong ngene ke Paduk aku nang iya. Kenapa Mas ke Paduk? Makane becicil. Tidak lapar. Jangan ditiru. Aja ditiru ya kok. Aja ditiru. Iya. Sorry Pari. Pari, si tegese. Ya tegese Pari. Tegese pari. Pari gabah ya. Si jenenge gabah. Iya. Menungsa urip ora kenang gegabah, marang sepadak-padane urip, sing sugih sing mlarat, sing gagah sing elek, Iya. sing ayu sing elek. Kuwe kabeh pada dunune dhewek. Ayo kuwe Ya. sama bahaya ora kena pada kuwean. Baik kuwe ya. Jangan sing mindil-mindil kaya watamu. Kuwe kendil. Ya. Ibarat nang pengantin wadon. Jelik setahun gede rong tahun bakal wetenge. Kenapa, Mbak? Arep apa? Aku ngene arep bareng jaluk apa-apa. Jaluk apa? Nyon nilikisi warsim. Ya, warsim. Warsim Ya. kudune nyon. Ya. Warsim. Nah. Yang bae warsim. Ya. Warsim ora jaluk apa-apa. Ora jaluk ke? Paling-paling jaluk tambah 100 ngomong. Iya. Lah, kepriye? Hah? Orang dari Padang, Mbak. Jaluk wetan. Padang apa, Mbak? Wetan kopi pahit diberi gula. Alah, kok itu dibeli gula pira, Mbak, gulane? Gulanya jaka ke 3 kilo. Aku taruh kayaknya. Jaluk wetan maning. Padang apa, Mbak? Wetan guyuk. Nggak ada orang aja udah guyuk. Iya nak. Apa gue? Wetan guyuk. Nyong hari gone mamin wingi dine wetan teh. Aku harus salaman karo putuku. Orang bukti gimana kek? Ya, dia bunyi teh. Kena salaman sim. Bapak orang dibayar gue. Nah kan putu nenyong. Wasit ke bunyi teh. Berarti gue baik. Tuan baik, maksudnya kalau kayak bapak, ya sih gue ya sini. Ya bisa ditokali. Ya. Sim, jangan gue nombe malah kerame kangen buat salorok. Moga-moga ngesuk anggun di balik rumah. Hati bilang kasih sakinah pawadah paromah roma. Amin. Moga-moga ini ngomongan lawat dan pada baik. Sehingga ini dari bocah soleh dan solehah. Migunan itu berpusalan basalan agama. Berbakti karo wong tua sekeloro. Sawise kowe jantan ngasuk aja apa-apa lan kowe semakin sukses gayung bawa itu coro haloma. Amin. Nyong tambah ijo. Apa nih ya? Kenapa nih yang ini bapak? Apa nih? Bae mari. Oh sebelumnya baik. Mambu apa? Oh ampun. Patah dina ora dikumpul jari itu medul wae. Ya, kowe nyambut gawe nang kene kok seneng temenan nggo dina kakak. Kenapa rek kakare? Nah, kakak gua Iya. punya kaki buatan dari pengantin. Iya. Oh, main. Cantik. Oh. Temenan cantik, Pak. Ini kayak ibune ya. Ora, nek ibune ya bodol. Oh. Bodol ibune wis. Si bodol lah kayak si dua-dua. Ayo tadi. Ya, nanti kang tadi kandang aku metu kelakumu. Masuk kaya beberaken apa kang tadi kama. Ya. Kabeh diperjemakna kabeh artine Ya. nyangka serangan ki kanggo gua sebelum punya kaki banget lan lipaten lan kanggo rebutan. Halo. Ayo, au hebat. Lalu kesemua kita bisnis dengan sebuah cerita diwariskan sunat Yohan mengerti jejaringnya kesal.